Jipuk damen yang sawah menarik. Oke guys, iki ceritane mengke jiko damen ning sawahe soromah ya guys, sawahe sapa jenenge Mbah Pujo ya guys. Yo dulure Lek Maliki ka lho guys. Nah, iki aku iki jiko damen ning kene iki merga wong mengke ngarit pari gitu kayak wis digepyokke ngono kae kayak damene tak jikuk dienggo pakan sapi guys. Nah, iki lokasine niki sawah ya kuwi guys, kalau wis diriti ngono kuwi. Nah, iki sing wis digebyok meng guys. Nah, damene ya iki. Oke, singkat wae iki langsung apa jenenge proses tak taleni gitu. Iki ora tak resiki karo arit ngono kae, wis muales kae tapi ya wis ora apa-apa, sapiku bareng yo seneng guys tanpa apa jenenge disisriki karo arit ngono kae. Sapine ya doyan wisan. Nah, iki langsung wae tak bruk-brukke ngene iki apa jenenge ditaleni ngene iki engko. Iki notone kudu apa jenenge guys, pok pucuk ngono kae. Soale lek di pok kabeh engko gelem brodol ning dalan ora teko omah malah repot. Nah, iki langsung tak toto ngene iki ya dipilih milih aku sing ijo-ijo niki. Lek sing garing ora usah digawa, tapi yo sono kegawa ora apa-apa. Wong yo doyan sapine ora masalah. Wong yo kurang nggo ngene iki ki masuke damen ki anu guys, apa ning sapi ki wareg gitu, awet wareg ngono kae ora gampang kluwen gitu. Tek sapi kan ngene iki cocok guys, ora gampang kluwen dadi awet wareg ngono kae. Dadi kita jikoke damen kayak mamak mengke ngarit, kayak kita ngimbui tak tambahi damen. Oke, singkat wae iki langsung tak taleni mergo taline wis ora cakep guys. Iki wis tak taleni sakmene iki soalnya taliku ki yo cendak gitu. Apa jenenge ora dawa tapi taliku kuwi kayak kur cendak ngene iki wis tak taleni ae ora apa-apa. Nah, iki langsung bae tak junjung arep tak go mulih guys. Emang sepedae ora iso teko kene iki, teko ning dhuwur kono guys. Rada adoh nggone ya. Nah, singkat wae iki langsung muter ke sepeda. Nah, gubuke mengke sing ngesor kemeng guys. Iki dhuwur iki. Ngon sepeda iki ya nek ngon parkirane cilik iki. Ya cilik engko puter ya rada mbau. Nah, iki aku langsung jikok karet ning jok iki. Tak nggo naleni apa jenenge suket apa jenenge damene iku meng guys. Iki langsung tak junjung ya kayak tak berukke ning sepeda iki kayak lanjut tak taleni. Iki nalenine ya kudu rada anu apa jenenge kudu rada bako soalnya dalane ya rada es krim gitu. Rada menantang dalane. Gelem dangak-dangak lagi engko ketoke. Soale ya kuwi damen kembroh guys. Dadi ya rada abot gitu. Rada abot dadi kudu bako hali naleni. Emang junjung sakmeniki wis rada rekoso guys. Ning sirah wis rada munyeng. Oke, singkat wae iki langsung perjalananmu